Ken niken sayu anak wedok ya deh. Kene nduk. Nah, bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas loro SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kalih Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Nah, nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi dek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah neng ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Nek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek neng isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Halin piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Joko lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Nah. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih nggih. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Kula dadi dalange. Dalang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya, coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang tukon pergi ora. Lah, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mic niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak teplet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu wong salah. Ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngetuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sawangan. Kula nuwun. Nggih. Iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok. Kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Nah. Carane nyekel cempala iki, Pak? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Saged to, Pak. Wah, jajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no.